Mbak, sampean rondone Slamet toh? Yo, sampean kok ngerti ya Mas? Yo ngerti lah, aku lo kenal karo Slamet. Padahal kuwi rahasia lho we. Rahasia ya kanggo wong-wong toh. Kanggo aku ya ora. Sampean kok iso ngerti nek aku ndek biyen tau rabi Mas Slamet? Lah wonge lho cerita nang aku, makane aku ngerti. 2 tahun Mas aku dirabi karo Mas Slamet kae rumahmu. Lah kok kilat men toh? Kok morong tahun nih? Urung iso move on aku sampai saiki kok. Barang wis kebacut lho. Mbok rasah dieling-eling. Ditepu cahe saiki. Lah nyapa toh kok ngantek gak iso lali? Kemecer aku nek eling. Sing marai gak iso move on ya apa? Sing marai gak iso lali aku untune Mas, tenan. Oh alah, mur perkara untu toh. Jan gak ngerti wong tenan. Aku iki nek ngger eling Mas Slamet lu langsung ngaceng modele aku. Ora yo kewalik iki. Mosok wedok iso ngaceng. Tapi aku ditinggal karo wong wedok liya, Mas. Rasa diketuni. Golek liyane Slamet kan yo akeh. Piye ngene iki carane golek wong lanang sing padha karo Mas Slametku? Lah nek kon padha plek yo ora iso no. Apa ora pengen jajal sing jenenge Ari Iwan? Aku wis tau karo Agus yo ora mampeh, karo Mas Pur yo ora enak, karo Mas Imam yo ora puas. Wis to, nek gugu omongku jajal sing jenenge Ari Iwan. Marem-marem. Nek bayi Mimi Asi iso tumbuh gigi. Heeh. Jenenge gigi susu. Iya. Tapi aku Mimi Asi terus gigiku malah entek. Kok iso ya, Mak? Iso. Mergone apa, Mak? Mergo manganmu sak kemasan-kemasane barang kok ganyang. Ora mangan kemasane piye isine gak enek. Dadi nek bayi ngono kan Mimi Asi ki cukup asine tok wis parek. Lah iya, Mak. Ya? Iya, Mak. Lah nek kowe ora, Aku piye, Mak? kowe kok ganyang sak adae susu. Lah ora kebagian isine, Mak. Ya, dadi makane kowe kelonton untumu cepet entek. Ya. Pilih ngono. Moh. Dek, sebelum kita melangkah jauh, aku tak kondo ya. Aku ya anake wong gak duwe. Apa sampean tetep lanjut karo hubungane awake dhewe? Ora apa-apa Mas, sampean anake wong ra duwe. Sing penting sampean gede tanggung jawabe, gemati sifate lan api akhlake. Yo nek masalah kuwi gak usah diragukan. Aku iso nyekip kabeh liyane, asal kowe ora lali aku sing ngancani prosese. Aku ora bakalan lali, Dek, sapa sing ngancani prosesku. Lan awakmu iso janji Janji apa, Dek? ora bakal kegoda wedokan liya. Ora ana wong wedok liya sing tak tresnani kejaba awakmu. Piye? Cek tetep milih aku? Apa arep golek wedok liyane sing urung tentu ngerti karaktere? Sik ya tak golek maem sik. Nek wetengku luwe gak iso mikir, Rek.